Ya, wih jaket anyar tinggi, sumuk, budal nang HKU, ngeterne gitu, ngerti apa? Perjalanan 2 jam, ngeterne kembang, tapi enggak juga sih, karo dokumen penting, masih pit. Numpak bis tingkat ini. SOTW numpak bis tingkat. Jan bise kaya tak cater ya. Jan bise kaya tak cater ya. Yuh, jan kaya tak cater kaya lo bise. Ora enek penumpang liya selain aku. Enek dhewe ngisor. Sing nandur mek wong loro dil. Idil teh. Jaketku anyar rek kutuku dhewe mereke balekno ya ta. Mereke balekno. Anget juga. Sampai anget iki sumuk. Ya ora apa-apa lah timbang sakit ya. Oke, guys. Mengemban tugas negara.